Panjenengan sinten? Durkara nanging kula semeti wonten ing papan. Punten dari sewu pangeran. Kula menika Ratu Saksa. Panjenengan Kanjeng Ratu Saksa. Inggih. Ingkang pinercaya dipun paringi perbolan Masesa wonten ing Samudra Kidul. Lajeng kagungan kersa menapa pangeran? Ngendurake tapa wonten ing Samudra Kidul ing niki. Nyuwun sewu. Wonten paku di Samudra Paksa. Mbok pilih Kanjeng Ratu Presa. Kenging menapa? Kula musuh budi wonten ing papan. Napa kula dapat? Inggih, Pak. Sejatosipun kula sampun kula mangertosi menawi Mataram sakmenika nembe kathah sawetara. Punten dalem sewu pangeran. Saking pamawas kula Keraton Mataram menika wonten ribet saking polah damel Mataram piyambak. Yen sewu. Kula kok malah bingung. Jalaran Panci Pikiwanji punika Keraton Mataram nembe kasaputing kedukaan angger. Kata ora kok praja ugi kawasan bentaji. Natos dadosaken ribet langitipun kakung. Luncet Inggih, Pak. serajan kados pundi ki mawon. Bila kusuma wonten ing papan saestu nyuwun. Panggihan nyuwun padhang datang. Badhe nyuwun panggihan dhateng kula. Iki kok kan. Menawi saking pamawas kula menika Keraton Mataram menika kathah ribet. Cobi panjenengan presani Pak. Adine Keraton Mataram saya dalu saya nuntut Oh, wonten salah satunggaling Narapraja ingkang beda kersanipun piyambak. iki Guru dhateng kamulyan ngiwakaken dhateng kawulanipun ingkang nembe ngandhapaken salah. Pramila mokal menawi Keraton Mataram menika kathah iki lha pun rusuhan bagi nyuwun tepat. inggih pangeran. Kula saged paring pambiyantu dhateng panjenengan. Ananging kula nyuwun bebana Panjenengan badhe paring pepadang. Nah, nyuwun. Lajeng bebanipun napa? Nyuwun pangapunten pangeran. Senajan kula menika ratuning Angkajiman, Iki ananging kula menika andhadhahi rasa lan uga kepengin dipuntresnani. kok kula bingung to? Panjenengan menika sampun dewasa pangeran. Tentunipun panjenengan sampun ngertos napa ingkang kersa kula. Ngaten to. Iki menawi kesanipun ngaten iki sak ini janipun kondisi sak